Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat para pembina Rumah Hebat Fatonah beserta jajarannya, dan yang kami hormati Bapak Ustadz yang telah menghadiri acara ini. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat bertemu dalam acara Pesantren Kilat Rumah Hebat Fatonah pada sore hari ini dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apapun. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan pada junjungan kita Nabi Muhammad yang kita tunggu syafaatnya di yaumul akhir. Baiklah, di sini saya akan membacakan susunan acara. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, pembacaan tilawatil Quran. Acara yang ketiga, laporan dari ketua panitia. Yang keempat, sambutan dari pembina Rumah Hebat Fatonah. Dan yang kelima, tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Rusdan. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, marilah acara pada kesempatan sore hari ini kita buka bersama-sama dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan pembacaan bismillah ini, semua acara yang tersenggara pada kesempatan sore hari ini dapat berjalan dengan lancar, tak kurang suatu apapun. Baiklah. Acara yang kedua, pembacaan tilawatil Quran yang akan dibacakan oleh Saudari Ratna. Kepada Saudari Ratna, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus wa ang
yusyallu fala yusum wa manakana maridun au ala safarin fa'iddah fa'iddatum min ayamin ukhar yuridu wa yubikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walituk milul iddata walitukabbiru wa warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma birham Quran. Selanjutnya laporan dari panitia penyelenggara kepada Bapak Widodo dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nuzubillah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Qulallahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Faqala rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahnun 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati beliau Al-Ustadz Abah Hamdan yang saya hormati Abah Rostan ngapunten karena baru urutep papangan. Saya ulangi lagi. Yang kami hormati beliau Al-Ustaz Bapak Rostan yang pada kesempatan ini telah rawuh di tengah-tengah kita. Yang kami hormati Ketua Pembina Rumah Hibat Patonah Bapak Santoso. Yang dirahmati Allah, yang dimuliakan Allah. Teman-teman anggota Rumah Hibat Patonah yang dirahmati Allah. Puji syukur mari kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada kesempatan siang menjelang sore, sore menjelang petang pada kesempatan hari ini kita dapat berkumpul di rumah Hibat Patonah dalam keadaan sehat walafiat tak kurang suatu apapun. Alhamdulillah itu semuanya berkat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam mari kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf agak batuk sedikit. Dengan kelahiran beliau kita semuanya dapat menikmati yaitu perjuangannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga acara pesantren kilat pada kesempatan sore hari ini dapat terselenggara. Tanpa perjuangan Rasulullah dan para sahabat, tidak mungkin acara ini dapat terlaksana. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jauh-jauh hari kami telah merencanakan acara ini semaksimal mungkin, sebaik mungkin, namun apalah daya,
hanya seperti inilah terselenggaranya acara pada kesempatan sore hari ini, karena ini baru pertama kali Rumah Hebat Patonah mengadakan acara pesantren kilat. Apabila nanti dalam penyampaian materi, dalam penyampaian apapun ada kekurangan, ada kekeliruan di sana di sini, kami segenap panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan untuk Bapak Rosdan nanti tolong disampaikan materi, yaitu untuk menjelang berbuka puasa ini nanti untuk malam nanti ada acara ya lagi, yaitu acaranya materi pertama kedua insya Allah, dan nanti besok sehabis sahur kita tadarus bersama, atau nanti kalau materi kedua enggak ada nanti bisa tadarus bersama kembali. Oleh karena itu kami selaku ketua panitia sekali lagi mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam penyampaian, penyambutan, penyajian sarana dan prasarana tidak sesuai dengan yang Bapak Ibu harapkan, karena ya hanya beginilah kemampuan kami. Insya Allah di tahun-tahun yang akan datang kita akan lebih, kita maksimalkan lagi, karena mohon maaf karena baru pertama kali ini kita mengadakan acara pesantren kilat untuk di Rumah Hebat Patonah. Dulu pernah mengadakan namun tidak atas nama Rumah Hebat Patonah, yaitu atas nama ITMI. Itu pun sudah lama banget, sudah sekitar hampir 15 tahunan, jadi sudah lama. Dan personilnya pun sudah berbeda semuanya, jadi ya mohon maaf hanya seperti inilah apa yang nanti kita sajikan. Oleh karena itu kami segenap panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Dari saya ada kurang lebihnya mohon maaf, ada benarnya semata-mata datangnya dari Allah, ada kekeliruan dari diri saya pribadi yang kurang pengetahuan dalam hal agama. Barakallahu fiik, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sambutan dari pembina Rumah Hebat Patonah kepada Bapak Agus Santoso, dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Yang kalau hormati Bapak Abah Rosdan menika pepundhen kula ingkang kaping kalih, ingkang kula hormati para pengurus wonten ing Rumah Hebat Patonah sedayanipun, ingkang kaping tiga ingkang kula tresnani, ingkang kula tresnani inggih menika sedaya murid-murid wonten ing Rumah Hebat Patonah. Ingkang sepisan monggo kula panjenengan sedaya tansah ngaturaken puji dalasan syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang murbing gesang. Awit dumugi wekdal menika kula panjenengan tasih pinaringan nikmat sempat, pinaringan nikmat sehat, pinaringan saged ambegan kanthi gratis mboten bayar, saged makempal wonten ing majelis menika mboten wonten aral setunggal menapa. Selawat tuwin salam kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumil akhir minjang. Nggih, wonten kalau dengan sonten menika alhamdulillah kula panjenengan sampun nglampahi
siam sampun angsal kalih welas dinten nggih. Alhamdulillah. Ngelak mboten? Nek mboten berarti ngapusi. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Niki padang napa peteng? Mugi-mugi kondisi sonten nika pun peteng neng padang atinipun. Padang atinipun senadyan peteng mripate mboten masalah, sing penting padang atinipun. Mugi-mugi panjenengan sedaya saged kelebet wonten golonganipun umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang boten saged mlampah nggih ampun khawatir, insyaallah mengke teng mereka mlampahi luwih cepet timbang rincang-rincang sing niki nggih. Ingkang salajengipun kula minangka dipun sesuwi pembina wonten mriki ngaturaken panuwun lan remen sangat amargi setiap acara-acara ingkang dipun damel dening ide-ide dening para murid lan para pengurus danipun alhamdulillah saged kesempatan danipun kalebet dinten menika alhamdulillah saged kesempatan walaupun menika kalebetipun nggih dadaan jenenge pesantren kilat kok acara mau grabiakan sedina sewengi napa bener kepengurusanipun nggih alhamdulillah niku kula syukuri. Kula salut kalih panitiane ingkang sampun bekerja keras lan matur nuwun dumateng ibu-ibu ingkang sampun purun masak kagem buka lan sahur benjing nggih. Lan kula ugi matur nuwun dumateng rencang-rencang sedaya murid-murid menika sedanten ingkang sampun purun dugeni pesantren kilat menika lan ingkang mboten sakit dugeni mergi enten babakan sanes mbok menawi sakit mbok menawi nembe enten alangan sanes mbok menawi sakit mugi-mugi sampun diniati dugi neng mboten sakit dugi mugi-mugi penyakit-penyakitipun enggal-enggal diangkat dening Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawi nembe wonten alangan babakan sanes mugi-mugi digambelke anggenipun ngadepi permasalahan ini alanganipun supados saged ngerampungi lan saged sukses. Lan kula dongaaken ingkang sameneika nembe ujian lan nembe nempuh lomba saged juara. Si lomba juara sing napa niku jenenge ujian nggih saged lulus kanthi predikat yang terbaik. Lan kula meling ping bola bali nggih. Pokoke acara ngenten iki ampun ngantos dipun preni. Segala macam kegiatan ingkang sampun berjalan, ingkang sampun lumampah ampun ngantos dipreni marah poro-poro dipun tambahi kegiatan supados saged gayeng. Enten kula napa mboten enten kula pokoke nggih kedah dilampahi nggih mergane umure wong nurane sing ngerti. Dina niki kula saged nyekel mic sesuk yo ora ngerti nyekel mic ora jing ben yo ora ngerti umure wong mboten enten sing ngertos nggih. Pokoke kula nyuwun rumah hebat Fatonah ingkang sampun berjalan menika diuri-uri lan dipuntungaken supados saged gadah gedung kiambak, saged dados gadah kelas kiambak, kados asrama kiambak, lan murid-muridipun saged bertambah, saged bermanfaat mupangati dateng piyai-piyai ingkang belajar wonten ing mriki. Amargi sepawipun ngeten sing belajar teng mriki menika nggih menika tidak hanya murid-murid yang belajar di formal saja tapi yang murid-murid yang kiranya sudah ada halangan atau kecelakaan kerja atau yang lain yang memang membutuhkan keterampilan bisa belajar di sini. Mboten
lan kula matur suwun dumateng penderek-penderek ingkang wonten YouTube lan Telegram lajeng wonten grup WA. Matur suwun sanget panjang kuyungipun lan ampun ngantos kendat nyupot saking kegiatanipun Rumah Hebat Fatona. Nggih, amin niku ingkang saged kula aturaken. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya tausiah yang akan disampaikan oleh Bapak Rusdan. Kepada Bapak Rusdan dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillala wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Wa ya ayuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidin. Panjenenganipun Bapak Agus Santoso pinangka sesepuh wontenipun pengajian Rumah Hebat Fatona ingkang ing dinten menika ngawontenaken pesantren kilat ingkang dipun ikuti utawi dipun alami dening para kawulanipun Gusti Allah ingkang tansah dipun tresnani donya ngantos dipun akhirat. Ingkang kirang langkung jumlahipun pinten? Menten niki. Niki enten 41. Sak sing masak.
Mugi pesantren kilat ingkang kalau sampun dipun aturaken dening Bapak Widodo menika estu ingkang saged miwiti utawi babat alas ngawiti wontenipun kegiatan pondok pesantren hebat Fatona. Kalau sampun dipun aturaken bilih doanipun wonten wulan Ramadan menika supados kagungan gedung piyambak. Ngeten nggih. Ha niku pun diamini pun kula amini kalih malaikat Jibril wonten mburi kula nggih melu ngamini. Estu Allah mboten badhe cidra ing janji. Kanthi dawuhipun ud'uni astajib lakum. Padha nyuwuna marang ingsun Allah, mesti ingsun Allah bakal kabulake. Panjenengan lola sampun nyuwun. Kula badhe dipun kabulaken. Ya mung kabule iki ya ora seso. Ya kapan-kapan. Tegese ngangge proses ngoten. Mboten sah alit penggalih. Tidak usah kecil hati. Sebagai hamba Allah, Allah tidak akan beda-bedakan. Allah mbenten boten badhe benten-bentenaken kawula siji lan sijine. Tegesipun sinaosa kula lan tiyang sami benten kahananipun nanging sedaya kula wau menggaipun Allah Subhanahu wa taala sami derajatipun. Boten dipun benten-bentenaken krono kahanan fisik, krono kahanan jasmani, krono kahanan rogo. Boten. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene, sak mulya mulyane menungso iku ora sing paling ganteng, ora sing paling ayu, ora sing paling gagah, ora sing paling komplit anggota badane ora. Ning sing atqakum, sing paling taat marang dawuh lan perintahipun Allah Subhanahu peserta pesantren kilat rumah hebat Fatonah ingkang tansah dipun mulyani dening Allah taala. Pesantren kilat, pesantren niku kegiatan sing di enake ana santrine, ana pengasuhe, ana ustate. Ana saranane. Nah niki saranane niki wonten gen griya. Yen dalemipun Pak Agus Santoso menika panggenanipun. Lajeng kilat. Kilat niku maknanipun cepet, singkat. Terus namung sedinten sedalu. Kirang langkung, tambah ya ora apa-apa. Nggih, diarani kilat niku cepet. Nek ora kilat ya pesantren ngoten mawon. Nah, iki gandeng kilat cepet. Mila diwarani pesantren kilat. Ning kilat maknane ingkang kalih nenten mleh. Kilat niku pertanda badhe wontenipun petir. Niku kilat. Niku sok nyuwara niku cret. Terus deran. Nah, pertandane der niku enten kilat riyen lah niku kilat. Ya nggih cepet gerakanipun niku. Lan sami. Nah, niku maknanipun ingkang angka sepisan lan angka kali nggih sami, sama maknanya. Nah, saderengipun kula lajengaken tausiah menjelang buka menika kula matur napa ingkang kula aturaken niki janjanipun kula niku namung meguru kalih Pak Agus niku. Santoso.
Gus niku guru kula nggih. Nggih. Terus niki napa sing diaturne Pak Agus niki badhe kula aturaken. Nah, kula niki kali Pak Agus niku pun kaya kakang adi. Ning gandeng ketoke sing lair sik kula lah diduwakne kula. Kula nggih mboten nyuwun kok lair dhisik niki nggih mboten nyuwun. Kersane sing kuasa Allah Subhanahu wa taala. Terus ing ajeng sampun kulaturaken menungso iku sing ditonton ora wujude, ora gambare, ora rogone. Nanging sing ditonton iku keimanane, keyakinane. Nah, sinten ingkang ngertos keimanan lan keyakinane ya awake dhewe kalih Gusti Allah. Sinten ngertos benjang menika ingkang badhe mlebet swargane sik dhewe malah panjenengan-panjenengan niku. Nembe kaya kula ngenten iki. Sebab napa? Sebab dosane menungso niku wonten werna-werna, wonten sing liwat telingan bisa melihat karena mata niku saged dosa. Jadi panjenengan pun selamat sik king moto. Selamat sik. Terus sakit mulai saking anggota badan tangan. Tangan ini bisa dosa. Dan apa? Ya, sak juga barang sing dudu hae. Dan ini klebet dosa tangan. Nah, lan sak piturute. Nah, kandi menika. Kulo lantian sami menika estu kalih Gusti Allah melalui Pak Agus Santoso menika kedah ngaturaken syukur alhamdulillah. Kula wau Mas Agus sampun pesen nggih, sampun pesen enek ora enek aku tetep kegiatan jalan. Niku cocok kalih dhewepun Allah Subhanahu wa taala. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tegese artine menawa ajal iki apa? Mati. Menawa mati iku wis teko, mongko ora iso di undur sing ngenteni adimu sik durung teko iki perjalanan ngenteni Mbak Yumu ngenteni Mas Musik mboten bisa diundur ra iso ngenteni bodho sik mboten iso wala yastaqdimun dijokne ya ora iso nek ajal to mati ku wis teko titik mangsa diundur sak detik wae ora iso. Dijokne sak detik, sak jam, sedina, rong dina ya ora iso. Wonten santri kula niku. Nang donya iki wis apa-apa kelakon. Molimo ditindakne kabeh. Jeleh urip akhire. Nyoba kepengin mati. Napa? Bunuh diri ngombe baikon. Wis jeleh urip. Niki rumangsane nek wis mati iki rampung masalahe rumangsane. Rumangsane ya iso dijokke mati. Nanging Allah Ta'ala boten iso di dikte kali menungso. Boten iso mati. Akhirnya nopo delalah kersane Allah Ta'ala konangan keluargane digonang PKU Muhammadiyah mriku. Allah nyehataken boten sido mati. Awake dhewe sing waras alhamdulillah ning kono sing lakoni
innalillah. Kok ra iso mati, oh pengen mati. Lah lintu dinten meleh neh pun baleni neh konangan meleh konang pegak meleh mari meleh suwi jining dina meleh ngoten meleh ngantos ping 3 mboten iso mati kersane Gusti Allah niku. Niki bukti menawa mati kuwi dijokke karepe lan dijokke niku mboten saged. Akhir cerita murid kula niku wau nek dadi dereng dadi murid kula tangga kula ngoten mawon. Akhire terus kisah ngoten. Kisah wonten daerah Jawa Timur mriku bareng mriku ketemu kalih kiai dipun wucal bla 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 pun cekap kapure wangsul. Wis teko titi mongso kowe kudu bali mulih nang nggon negaramu, nang nggon tanah kelairanmu, nang nggon desamu, nang nggon wong tuamu. Engko nang nggon daerah nggonmu mesti ana pondok pesantren lah kono nggone jujukan. Dan dilihat ten kula enten cedhake ngen kula, kula niki enten pondoke pondok cilik-cilikan. Pesen saking Mbah Husnan Rosidi, Mbah Kyai Haji Husnan Rosidi, matesih mbokne ini saya sampeyan kenal nggih. Nah, niku pesene kapureh ngawontenaken pondok pesantren sampun kula rintis wis taun 2000. Hingga sepriki. Lah niku wonten gen kula gen pondok pasrah bongkoan. Intine kula dados tiyang rusak niki badhe tobat nyuwun dipun bimbing. Terus kula oh nggih. Sih gadah tiyang sepuh tasih. Bapak tasih, Ibu tasih, anu. Nyuwun tulung krana niku asal usul saking wong tua tiyang sepuh panjenengan khususe bapak nek wonten tur saged kula suwun mriki nyerahaken panjenengan. Akhire diserahne tenan. Nah, terus kula ajari ngaji, terus salat lan sedurute saged salat, terus duwe bojo, akhire sakniki pun dados keluarga. Terus urip seperti iki. Lah niku anggere pas kegiatan pengajian kula niku kanggo contoh niku kanggo ijin, kanggo contoh ya. Ini. Pas kebetulan niku enten wetan PKU Papahan kok enten rumah makan Istiqomah, rumah makan ayam goreng. Niku usahane niku. Istiqomah. Lah niku sing gadah niku pun pengin mati ning ora iso mati. Lah niki bukti yen Allah subhanahu wa ta'ala niku menawi sampun gadah niat mundut kawulane mboten iso dijokne. Lah koso wangsulipun nek niki kanca kula kala wingi sih poso jane iki kepengin menangi bodoh bodo masa covid corona niki jan-jan. Lah ning kersane Gusti Allah ya tetep mati. Asmanipun Pak Haji Iskandar. Daleme Karanganyar iku. Umure 28. Sedo kian. Diundur ora iso. Mbok ngenteni bodo sik to ya, mboten iso. Lah niki terus nopo iki dipun aturaken kaliyan Pak Agus Santoso kula wau estu leres niku pesan ingkang kedah dipun uri-uri dipun lestantunaken dilanjut apapun yang terjadi walaupun pada saat ini covid corona corona 19 covid 19 belum berakhir
Ya, ini belum berakhir. 5M program pemerintah dianjurkan. Muga-muga mriki mboten sing kena Covid iki. Mboten enten ta? Niki enten zona Bupati Karanganyar niki instruksine masa PPM, PPKM kok PPM. PPKM pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat berskala mikro niku tingkatnya tingkat RT. Nah, saben RT niku kudu diawasi, sing ngawasi Pak tugasnya Pak RT. Niki cobaan sangga Allah Taala. Sinaosa kula panjenengan sami menika sampun pitados dhateng Allah Taala niku ya ora terus ditokne wae. Mboten niki dicoba ya kali Gusti Allah. Sabar napa, Mbah? Ya disabar napa niku dicoba sabar mboten. Dicoba fisike beda karo kancane. Sabar. Lah mboten mencekam niku tok. Coba mle iki enek COVID-19. Iki sabar apa ora? Mboten coba terus. Semanten ugi sing komplit jasate badane anggota badane iki dicoba. Nek enak masane kepengin nyang swarga, kepengin mlebu nang panggonan sing mulya munggah Allah Taala tanpa dicoba, tanpa ujian riyen. Nek penak men. Gusti Allah tetep nguji. Nah, kalau mau, nah sinten ingkang dalam keadaan ujian, lah ujian niku kathah wernanipun. Enten sing ujian sekolah, enten sing ujian napa mleh? Urip. Lah sing angel iki malah ujian urip ini iki. Ujian urip. Sesuk sing tak pangan apa, apa sing tak pangan sapa? Nah niki. Niki ujian urip. Ujian urip iki. Abot-abote ujian nek ujian urip. Lah yen ujian sekolah ngoten mawon, renek ceritane kok. Ujian ora lulus. Napa mleh masa Covid pandemi daring ngeten iki? Ora usah ndadekno sekolah ngrititi munggah ke kelas. Ngrititi lho, lulus. Alhamdulillah. Covid membawa berkah. Niki nikmate kawulane Gusti Allah ingkang tansah bersyukur niku ten mriki niki. Syukur penting kangge niku kula panjenengan sami. Sebab nek mboten syukur, siksanipun Allah langkung hebat. Ora mung rumah hebat. Siksa nggih hebat. Dhaipun Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, la ing syakartum, la azidannakum, wa la ing kafartum, inna azabi la syadid. Sing sapa wae gelem bersyukur, matur nuwun, ucapan alhamdulillah, diparingi sehat, ora kena COVID-19, alhamdulillah. Niku bukti syukur. Diapa ne? La azidannakum. Barang akan ditambah. Arep ditambah apa ne? Nikmati. Kosok baline sing sapa wonge kufur ora gelem bersyukur marang nikmat-nikmati Allah. Inna azabi la syadid. Sak temene siksane Gusti Allah iku banget hebat. Nah, niki supaya klubnya sing mboten disiksa dening Allah Taala diparingi nikmat pun sak mestine aturaken syukur alhamdulillah. Bukti syukur mboten namung ucapan alhamdulillah tok, nanging dipun sarengi, dipun terusaken kanthi ketaatan dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nindakaken dawuh
lan ninggalaken napa ingkang dipun larang dening Allah lan utusanipun Gusti Allah nggih menika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ing antasun perintah dari Allah Subhanahu wa taala wonten ing Al-Qur'an ugi wontenipun wulan Ramadan dipun dawuhi apa? Poso tawisi. Ya. Iki do poso sudah ya. Elam, mbak-mbak iki sarap poso. Ya ta? Nah, niku mboten napa-napa niku nggih mangke udzur utawi alang halangan. Nggih. Mboten napa alang syar'i. Angka kalih nek dalam perjalanan nggih mbok parang mboten poso perjalanan. Ning mboten kok terus king Badran Baru nang mendungan mriki, mendungan iki. Manggung nang manggunge terus Mbah Musafir kok ora poso. Menawi menurut ulama Imam Syafi'i ketika akan menika perjalanan menika menawi perjalanan kok tebihipun kirang langkung 8 kilometer perjalanan. Ini perjalanan ini nganggo pesawat. Nah, ini ku ingkang mangertos nggih diri pribadi pun piyambak piyambak kirai kuat pora. Ini 80 kilo ini jalan kaki ya dengkelen tenan ya nggih. Nah niku kan. Niku parang mboten poso. Nah menika menika ngajeng sampun dipun waos kala wau. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wis diwajibake marang sira kabeh wong sing padha iman poso. Lan poso iku wis ingsun Allah wajibake marang kawula-kawulaku sadurungmu. Dadi jamane sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad nggih punten poso, niki modele poso sok benten. Perintahe poso wonten dalam Ramadan diawiti wontenipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku. Apa tujuane? Tujuanipun kersanipun takwa. Takwa menika nindakaken dawuhipun Allah, nilaraken larangan utawi awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki perintah poso. Perintah angka kalih menika taat dhateng ulil amri. Nah, ulil amri iki napa? Ulil amri iku kumpulane wong utawa wong. Ya. Sing ngurusi nasibe umat niku ulil amri. Seseorang atau kumpulan dari beberapa orang yang mengurus nasib rakyat. Dan niku diwastani ulil amri. Lah sing ngurusi sapa? Mane tingkat RT, Pak RT, tingkat RW, Pak RW, tingkat desa, kelurahan, Pak Lurah atau Pak Kepala desa. Lah niku ulil amri sing gane ngurusi. Sing secara resmi. Nah, nek sing tingkat negara iku presiden. Yeah. Niku ngurusi sak Indonesia, rakyat sak Indonesia. Ning kadang-kadang sing wong koyok ngeten iki koyok kula jenengan ngeten iki sok ora diurusi kali presiden. Terus nah, padahal undang-undang dasare niku enten yen rakyat fakir miskin itu menjadi tanggung jawab negara. Kaya kula niki termasuk miskin. Miskin apa? Ya miskin ilmu. Miskin rasa.
miskin ku ora kok mung ra duwe duit tok. Lah nek kok jenengan niku ya miskin, iki miskin opo? Niku dadi tanggung jawabe negara. Ning nek niki kula yakin suatu saat niku nggih badhe diurusi negara niki mengki. Rumah hebat fatona niki mengki. Nek empun titi wancine dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dipun urusi. Amin Allahumma. Amin. Ning umpama diurusi negara. Nggih. Ora sah dadak kesenengan. Ora diurusi negara, ya ora usah dadak kesusahan. Ngoten nggih? Nah, diurusi ra diurusi tetap jalan sebab Gusti Allah iku Maha sugih. Gusti Allah iku Maha murah. Gusti Allah iku Maha rahim, Maha nresnani marang kawulane sing padha taat marang perintah lan dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Nah, mila saya menika, sing penting awake dhewe sak mampune, sak mampune. Nah, napa? Ingkang baken kula lan njenengan sami sak sampunipun taat dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala pinangka wujud saking syukur karo wau nggih kedah taat dhateng negara utawi dhateng ulil amri. Napa wujude? Lah niki programe negara. Ini program lho nggih. Program niku napa? Mencegah COVID-19 niku program. Jadi programe ya nek melu ya piye karepe mriku. Wong niku enten biaya. Biayane enten anggarane niku penanganan COVID. Kula nek panjenengan mengke enten rumah sakit, pas sakit kali petugas rumah sakit di COVID ge mengke dibiayai kali pemerintah. Ning pembiayaan mergo kena COVID. Purun. Ampun. Nah niku. Nah, selajengipun kula nyasami nggih kedatangan kali Rasulullah sebab Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu satu-satunya hamba Allah yang diberi hak wewenang oleh Allah untuk memberikan syafaat atau pertolongan nanti di hari kiamat. Lah ngopo to ndak njaluk pitulungan barang dina kiamat? Oh, dereng do pirsa, dereng do ngerti kiamat ini. Dipun cariyosaken wonten ing Al-Qur'an surat Al-Zilzalah, Al-Zalzalah. Iku critane kiamat. Napa critane? Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Nalikane bumi wis di gorekne. Oke, guncang gitu nih Allah Subhanahu wa taala. Kayak gempa bumi nih kalau pun nanti ngerasaane to. Eh. Kocok-kocok ngate klek-klek-klek-klek gitu nih kok. Ning niku luweh melih. Mboten mung sekedar kaya nek gempa bumi tok nika, luweh melih. Sak hebat-hebate, sak pol-pole ling nguling ge. Donya niki. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Wis ditokake apa isine ning bumi iki? Tak dereng keto to niki. Aku ngerti ning ngarepan niku bocor niku mengke. Nek wis titi mancine kiamat niku. Lagek dihorekne. Donyane wis do bingung. Lagek pas pengajian niki langsung goreng mencelat rom mencelat. Iki kene apa iki kene apa? Ning awake dhewe sing pun kulino percaya kali Gusti Allah ora kaget ya iki titi mongsone iya kiamat. Awake dhewe gampang. Sekulino. Lah napa? Nek pas acara ngoten niku. Nah. Niki wau dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah anu dan
Nggih, alhamdulillah. Wis anu jaket-jaket nek enten. Ya wi. Ingin kula pun kula lebokne. Nggih, nai pas wonten suasana sing kados ngeten menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah. Nanti ini kemauan. La ilaha illallah. Allah. Allah terus. Ini bu. Obate. Tapi resepe. Menawi pas. Kiamat menikah. Dugi. Ini bu ceritanya. Mula nek. Ora ngerti resepe. Dobi. Bingung. Lah gandeng bingung wong dong medha sambat iki piye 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 piye. Wa qalal insanu malah iki ene apa iki ene apa ene apa. Lan sak diturute niku dipun waos. Alhamdulillah. Panjenengan sedaya sampun saged maos huruf Braille nggih. Alhamdulillah. Kula dhisik gadah kanca niku mahasiswa UNS niku asmane Pak Sunaryo. Al-Fatihah. Niku riyen kanca kula sak kelas niku. Pak Sunaryo. Nggih maos Quran nggih saged niku lewat Braille kula diwarai niku kula mboten Boten telaten. Brail. Niku mangke saged dipun waos kanthi kanthi Al-Qur'an Brail. Bab critane kahanan kiamat. Mungkin surat Al-Zilzalah. Selajengipun pinangka wujud kula nyan sami cinta taat kalih dhaipun Rasulullah nggih taat dhateng Allah, taat dhateng ulil amri, taat dhateng Rasulullah. Lah niki kita ngatah-ngatahaken maos shalawat. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbin ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbin ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbin ajma'in. Salawat. Sinten sing ngatangaken salawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benjang wonten ing yaumul kiamah, dina kiamat dipun payungi, dipun tulung dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja meneh kok mung awake dhewe. Gusti Allah kemawon, malaikat kemawon, inggih sami ngaturaken selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi. Niki wau anggen kula sami taat dhateng Rasulullah minangka utusan ingkang pungkasan nggih menika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun ngentos kesupen niku mangke ingkang saged satu-satunya orang, satu-satunya hamba Allah yang bisa menolong kita pada hari kiamat yang
keadaannya serba menyusahkan, serba membingungkan, serba tidak mengenakkan itu hari kiamat itu. Karena apa tadi suasana? Ya tadi gunung seperti Fata Morgana. Bangunan-bangunan sehebat apapun oleh Allah dihancurkan pada saat itu. Mila niku, kula panjenengan sami mboten sah bingung, mboten sah geger, mboten sah resah, gelisah nai pas dinten kiamat niku sampun dugi. Lah niku mboten sing ngertos kapan kiamat teko. Kapan bumi digoncangne? Kapan isine bumi ditokke? Nah, isine bumi niki kula nggih dereng ngerti niki menurut ngilmune jare niki enten gas-gas sing berbahaya. Lalu gase metu. Dikeluarkan dari si bumi ini. Ya alhamdulillah klubnya sami tasih dipun paringi kesehatan jasmani lan kesehatan rohani. Nah, selajengipun klubnya sami anggenipun nindakaken kewajiban utawi ketaatan dateng Allah, dateng Rasulullah lan dateng ulil amri menika sampun ngantos bosen-bosen, sampun ngantos jeleh. Kapan berakhiripun? Berakhiripun menawi roh utawi nyawa niki sampun lepas saking raga. Lepasing nyawa, lepasing roh saking raga, saking badan, saking jasmani menika dipun wastani ma mati. Jadi mati itu mung janjane mung tembung sing dinggo nyebutake peristiwa lepase roh saking jasad niku to, uncate jasad. Lah terus ten pundi? Terus ten pundi? Nerusaken perjalanan. Roh lepas king raga niki neruske perjalanan. Sebab napa? Sebab menungso niku, sekabeng menungso, niku ngalami petang alam. Siji alam napa? Siji alam kandungan. Nah, rahim. Nomor loro alam dunyo. Nomor telu alam barzah utawi alam kubur. Nomor sekawan alam akhirat. Alam kubur niku pun termasuk akhirat napa dereng? Dereng. Alam kubur niku dereng masuk alam akhirat. Ning alam penantian. Alam penantian nek cara nggone negara Indonesia alam kubur niku omah tahanan. Jadi sak durunge divonis di sidang pengadilan, itu kan ditahan sih toh nggih. Nah, arek ngenteni sing nyidang kapan? Nek ora ndang sidang-sidang ya ning tahanane suwe. Nah, nek ndang di sidang dan di vonis iku ya cepet, ora suwe ning gone alam tahanan niku. Nah, sami ugi wonten alam kubur niku wiwit tiyang kang pisanan wonten ing alam kubur te alam barya niku sinten asmane? Orang pertama kali yang masuk dalam alam kubur alam barya siapa namanya? Ayo. Siapa? Siapa? Kabil. Kabil apa Habil?
Sing tua sing di. Kabil niku sing tua. Sing nom? Habil. Lah sing dipateni sing tua apa sing nom? Sing nom. Nah, berarti sinten? Habil. Orang pertama di dunia yang masuk alam kubur, alam barzah yaitu Habil. Niku apa to masalahe kok dipateni? Rebutan cewek ngono wae, cara-carane. Wis intine ngono kuwi, ya. Lah niku berarti penting niku. Lah mula niki orang pertama di dunia yang masuk alam kubur yaitu Habil, rebutan cewek. Lan liyo liyane, ngoten. Nah, itu alam kubur. Alam kubur itu adalah alam penantian, alam tahanan. Menunggu sidang pengadilan hakim yang paling adil, seadil-adilnya yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, di alam barzah, di alam akhirat, di alam kubur, itu nanti berakhirnya yaitu saat kiamat. Hari dibangkitkan manusia mulai Habil sampai hari terakhir dunia itu dibangkitkan kembali. Nah, niku berakhirnya alam kubur. Alam kubur kali kuburan beda lho nggih. Bedane napa? Nek kuburan niku lemah. Nggon tanah, nggon lemah iki kuburan. Ning alam kubur panggonan sing dinggo nahan roh iku mau. Kanggo ngubur. Nahan roh. Lah niku ning pundi ya ning nggon alam e kono. Ora ketok. Lah nek alam kubur niku kuburan. Lah wis sing mati ning nggon laut piye ro? Lah sing mati ning kapal terbang. Berarti ora iso di kubur. Nah, niku. Jadi kuburan niku nggih lemah nika. Lah nek sing ora ning nggon lemah kan ya ora ning kuburan. Lah nek sing meninggale ning kapal terbang utawa ning laut ora iso di kubur. Ora ning kuburane. Tapi enten alamku kubur ya salami roh mriku. Karena alam kubur itu gaib, maka kita tetap diwajibkan untuk percaya. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Terhadap hal-hal yang gaib kita harus percaya. Wanek penjenengan gaib terus. Ah niki kula katwau kok wis petenge yen kok randang diurip-uripke lampune. Ya nek panjenengan niku peteng peningale, nek kula peteng atine. Panjenengan peteng peningale padang atine, nek kula peteng atine padang mripate. Nah. Ini mboten napa-napa, kabeh niki kawulane Gusti Allah. Oh sampun kula aturaken ing ajeng ora usah cilik ati. Sing penting napa? Tak. Wah, inna akramakum indallahi atqakum, niku dhaipun Gusti Allah. Gusti Allah dawuh, "He kawulaku, sing paling mulya mungguhku ku Allah, iku sing paling manut miturut taat karo ingsun Allah. Tak perintah mangkat, tak larang mandek." Singkat ceritane ngoten niku. Lah kantun
awake dhewe ngerteni nyinaoni apa to sing didhawuhi Gusti Allah. Apa to sing dilarang dening Gusti Allah? Dan niku wonten nggih kitab suci Al-Qur'an. Sak niki Braille nggih pun enten terjemahane. Pun enten to? Kantun purun napa? Mboten niki biasane okeh. Ngaku iki iki wonge ya teko iki. Nah niku, niku alam sing ketiga. Sing terakhir alam bakok, alam kelanggengan gimana? Alam akhirat. Nah, wis teko titi mongso alam akhirat niki kalau wau sampun dumugi alam alam kubur niku dipun tondani kanthi trompet sing nyebul malaikat sinten Israfil wa 10 kurang okeh 100 nilainya. Malaikat Israfil niup pertama kali nyebul ping pisan wabeh makhluk sing duwe nyawa mati glundung glundung glundung. Ana sing kesrimpet suket ya mati, ana sing kesrimpet bolah mati, ana sing kemret jarik ya mati. Wis ana sing ora apa-apa ya mati. Yo krana napa? Krana sampun titi mangsa donya niki wis entek umure. Masuk ten alam kubur. Sing ngrung nang alam kubur dipercepat. Wow. Kandit sebulan terompet dening malaikat Israfil niku mau. Nah. Ning nek wis teko alam kubur ora iso bali ning nang alam donya. Nek wis teko alam donya ora iso bali ning alam kandungan. Wis gedine sakmono arep bali ning kandungan. Metu ngendi iki kan? Nggih. Nah, mboten iso. Kok sak bali ning pun duki teng alam akhirat mangke pun mboten iso mleh bali teng alam donya. Nah. Nah, akhirnya pun alam dunia di sebul bawah pisana do mati kabeh. Terus terompet sing ping loro malaikat Israfil. Gambarane ya ora ngono kuwi kira-kira suarane sumbel ya. Ya mung kira-kira lho gambarane ngono kuwi. Dan niku sebulane terompet luwih biantar melih. Nah, iki lak paling mung suarane mung tekan ngarepan mriku, ora tekan nggon palur mriku. Nggih. Riuk tiupane malaikat Israfil jeng ben. Wah oh, mudung sak donya rung kabeh. Terus sami bangun urip mulai saking Habil ngantos sing mati trompetan terakhir niku wau wabeh jedul. Sing dek ben mati ning pesawat ning laut jedul kabeh. Buh kok ngendi pokoke urip. Nah, ing mriku dipun kisahaken wonten sing wujute awake menungso ning raine kewan. Kosok baline enten sing raine menungso ning awake kewan. Enten mle sing awake menungso raine ya menungso ning rupane irung. Sing kita mungutuni tok putih meringis. Werna-werna kahanane. Mula wonten nyanyian. Ana ing donya werna-werna kahanane jarene. Estu menika wonten ing alam kubur benjang menawi dipun tangiaken dipun bangkitaken sing umure pirang-pirang tahun wis nang tahanan. Kaya Habil kan suwe dhewe niku. Suwe dhewe ning tahanane. Lah, niku awake ana sing karek balung tok niku, apa ya iso urip ya? Lho nek Gusti Allah cukup kun. Payakun. Pulih. Bali meneh do teng jenggruk niku. Lah iki kok Mas Agus kae ya iki. Lah iki ketemu baru sedan ngene. Iya ketemune ayo. Do goleki pimpinane dhewe-dhewe. Goleki imame dhewe-dhewe. Mila klubnya semuanya kudu duwe imam, kudu duwe guru. Bab nek randi guru mesti gurune setan. Mula kudu duwe guru.
gurune ya kudu ndek guru meneh. Gurune ya kudu ndek guru meneh. Terus ngantos demugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad enggak ada guru meneh. Malaikat Jibril. Malaikat Jibril enggak ada guru meneh. Allah subhanahu wa taala. Pol nek pun ngonten Allah niku pun pol. Nah, karena niku terus dugi alam di napa niku wau di bangkit nih terus dipimpin kalian guru nih pun piyambak-piyambak lapor datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antri dihisab dihitung amal becik lan olone rikala wonten ing alam dunia niki abot endi syaratnya kudu Islam tapi mila dhewe Allah taala bismillahirrahmanirrahim innaddina indallahil Islam. Sak temene agama sing ditampa, sing diridhoi dening Allah taala yaiku agama Islam sing digawa dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun kiyataken malih wa may yabtaghi ghairal islama dina falayuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khosirin. Sing sapa wonge golek agama sak liyane Islam, mongko agama iki bakal ditolak. Ora bakal ditampa dening Allah taala, ora bakal dilebokne swarga dening Allah taala lan wong-wong mau klebu wong sing rugi besok wonten ing akhirat. Niki pandangane Al-Qur'an. Nek dene sing liyane Islam ya wis ora apa-apa, ngono. Ora usah dieleke, elek. Wah, tarkime wis man tondo arep buka. Senenge wong poso siji yen arep buka. Sing ping kalih besok nang alam akhirat bakal dilebokne swarga. Amin Allah. Lah niki terakhir alam akhirat. Wonten alam akhirat sinten ingkang kathah amal saenipun niku nek sing agama Islam niku dikisap diitung. Ning nek ora Islam niku enten tulisane njeng menten bathuk niki. Enten tulisane la ilaha illallah ngoten. Iki genah wong Islam. Diitung. Ning nek ora Islam langsung bablas e kono, kono. Langsung neraka. Ngoten. Alhamdulillah awake dhewe niki lagi Islam. Mugi-mugi nganti mati tetep ngrasuk agama Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ning sing ora Islam aja dielek-elek aja dinyak lho nggih. Ya, kowe sumben ora gelem mlebu Islam nyang neraka lampu di ngoten ke lah. Ngamuk nggih. Ya, wis dadi keyakine dhewe nggih pun kersane ngoten. Iki jenenge toleran. Dadi nek menurut Islam dari Al-Qur'an niku jelas niku pengen nang swarga kudu Islam. Niku sing nek oke amal becike nang swarga. Oke amal eleke neraka. Ning sing oke becike ya neraka sik. Kabeh nang neraka sik. Ngoten. Nek mung Islam biasa. Rokok sih. Lah mung bedane nek akeh becike, kathah becike, enten rokone dikumbah ora patek suwe-suwe. Dirinso sik ten neraka. Lah kira-kira ya mung 7000 tahun. 7000 tahun. Lah wong sedina sewengi enten mriko ten akhirat. Enten donya niki pinten? 1000 tahun. Ya apa dhe mengko uripe apa enek 1000 tahun? Nah, dadi ning kono mung sak menit sedina ora enek. Sedina sewengi enten mriku niku ten donya niku 1000 tahun kok pripun. Nah, menawi sampeyan menika. Nah, kepengin mboten sing terasa dadak neraka sik. Pengin? Nah, niki resepe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun meh buka, jadi niki kalau tutup. Wonten alam akhirat,
kepengin langsung swarga ora susah nyang neraka sik rakitana mung rong dina sedina ning rasah nyang neraka sik. Resepe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas akhir hayat. Akhir hayat niku pas sakarat pati niku lho. Ngertos? Mun nate dereng. Oh, dereng. Lah, pas sakarat pati niku kasuwun ngucapaken tahlil. La ilaha illallah. Terus makles mati. Saged mboten? Saged mboten? Lah nek penyen ragu-ragu kaya sok iso sok ora. Saged mboten? Saged. Yakin yen Gusti Allah iku mesti ngijabahi. Dadi pas sakarat pati loro nemen ora usah ngiling-iling sapa-sapa. Pacare tinggal. Anak bojo tinggal. Iki mung urusan pati. Sing ngeling mung Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nek wis nemen banget, wis nemen banget. Ora iso napasi wis mentek nih kok, wis tekan tenggorokan. Cukup Allah. Allah. Nek iso ngoten niku dijamin langsung mlebu swargane Gusti Allah tanpa mlebu neraka. Ning yo angel. Angel kaya ngopo tetep kudu di usadani. Di ikhtiari. Sanggup? Nah, pun carane. Okay. Terus diucapke terus. Ati. Ati enggak ada hati to nggih? Rasa. Rasa niku aja nganti kosong kalimat la ilaha illallah. Paling boten mlebu metune napas niki kanthi ucapan Allah. Nyedot Allah. Nek ora usah dunekne ora apa-apa, ora apa-apa. Cukup di ucapke nang ati Allah. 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 Allah, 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 Allah. Kalih guyon men iso ngoten niku. Saget to? Kalih nangis nggih iso. Atine niku lho. Lah nek pun kulino, mungkin sewanci-wanci sekarat pati, niku pun refleks. Refleks niku sepun spontan, ujuk-ujuk niku pun muni Allah, Allah. Niku latihane ngoten niku. Ngoten nggih? Pun mugi-mugi wonten manfaatipun lan saged ndayani sewanci-wanci sedo kita dipun pundhut dening Allah taala kanthi sedo husnul khotimah. Lah tengere niku wau husnul khotimah tengere niku akhir hayat pas sakarat pati saged ngucapaken kalimat la ilaha illallah. Kados wingi wonten nggen YouTube nika. Si sinten nika Mirza? Zaki Mirza, Mirza Zaki apa Zaki Mirza nika? Nggih. Pas niku la ilaha illallah terus glundung. Ning bare sido mati. Lah ki dereng sido niku ngrung mati kok. Nggih ta nggih? Nggen YouTube-e. Nah nika. Nek pun illallah ini terus bablas ngoten. Lah niki pun setengah 6 kirang sekawan menit kangge persiapan buka bersama. Kula kinten tausiah cekas manten. Nggih. Oh nggih, doa majelis nggih. Doa tausiah nggih. Monggo kita akhiri kanthi wawasan hamdalah sareng Alhamdulillahirrabbilalamin. Katutup doa. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdasyakirin. Hamdan na'imin.
hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'adzimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma taqabbal shahadatana wa sholatana wa zakatana wa syiamana syiami Ramadan wa syiamana syiami Ramadan wa syiamana syiami Ramadan wa hajatana innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadhiyal hajat. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ihtim ma'malana bi husnil khadimah. Allahumma ihtim ma'malana bi husnil khadimah. Allahumma ihtim ma'malana bi husnil khadimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhiru kalam wallahul muwafiq ila aqwamit tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi acara pada kesempatan hari ini. Kita skor terlebih dahulu untuk menjelang berbuka puasa. Marilah acara kesempatan sore hari ini kita tutup bersama dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kara.